الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Bawa tuh yuk geli semen toh. Remas aku sih Dina nih. Tapi kok ya wis tekon neh. Kancing dunia ini nggone wong bagus-bagus ngene iki. Ki OTW lek golek sangu ae. Loh, tapi kok rasanya sis-sis ngene yo. Loh, tadi urung soalan. Peter teh. Ya. Masker. Dek semprane sing akeh yo pura-pura luput kakek njaluk sepuro ya, Dek. Walah, heeh, Mas. Tapi lek sampean ki ndak didosa karo aku, Dek. Mergo sampean ge seneng aku. Iya, Mas, padha-padha. Sampeyan kon dulu. Yo biasa to, Dek. Yo surat itu sampean ndak ero aku ta. Enggak, nggone sampe ngarep dhewe, aku mburi dhewe kok. Iya ngarep dhewe aku sing paling bagus dhewe lho, Dek. Bagus sih yo bagus lho. Nek tanganku ki locolno lho, Nyil. Iya, Dek. Yo Rama. Tak ening duwe ndak? Sik to, Dek. Sampean ki kok acarane bakda ning ndi? Ya aku turut mae tangga-tangga, terus dulur-dulur ngono lho, Nyil. Aku melu ya, Dek. Lah, kok iso melu aku ki piye? Yo ben serasi ngono awake wong loro ki kan engko iso dikira lek aku ki ndek pacar ngono lho. Lah hak dhewe lho Nyil ndak duwe hubungan apa-apa. Engko dikira piye ngono karo wong-wong. Orang ku lek cedakan bocah-bocah kan wah unyil wis ndek pacar, unyil wis duwe bakal bojo. Aku kan bangga to, Dek. Ya terus Desi arep kok kek ning ngendi lho Nyil? Wong masalah sitok urung tuntas kok ape nggih masalah neh lho awakmu. Karepku ki yo garul, Dek. Engko yo ning mah lor, ning mah kidul ngono kan. Lek ndi loro kan kaya Pak Lo kan lho. Jawa melok-melok Mas Lo. Karepku. Tapi yo ndak kelaksanan ki. Wis ora sangge masalah Nyil. Terus aku tak dhisik yo. Sak gerah lho. Malu tadi aku. Wis to, engko lek keruan Desi piye? Bah iya jane, Dek. Malah aku kok ndak sida dicinta Desi. Lah iya. Ya wis, Dek ya. Ya aku sepurane sing akeh lho ya. Ya. Kirana. Iya aku Rano. Tak kira le malah aku. Nah, ya kini kan yo bagus tau aku malian. Tapi sange siji mang yo. Arep sholat kok malah khotbah banteran. Mungkin bagus-bagus yang ini bojoku sik sabun.
Dewe gak sangu kan. Kabeh iki piye lho mbake wis mulih salat Id wis ke masjid bareng adik panggah turu ae. Ngono anai sampun. Bol. Kabel. Bol tangi. Bol. Kabel. Ngget wong turu to, Mbak. Kok gara gaji piye? Iki mung dinane apa? Dina apa jale ngenen-ngenen? Senin ndak Selasa. Iki mung ki bodol lho, Bol. Endah lho, Mbak. Aku mambungi lho sik rondo. Mbake lho wis mulai salat Id, kowe katik sik batang ae. Ana tuh wong batang ki penak turu kok ya. Ora iki salat itu, Mbak Wilan. Ora Bol, aku mung tas kok ngalas. Ngono jere salat Id. Iki apa iki? Lha kuwi kain putih lho, Mbak. Sing buntel kowe kuwi. Endah lah. Yo coba, Mbak. Iki mung ki bodol lho, Le. Mbak iki mung tas mulai salat Id. Lah kowe katik sik turu ae. Dadi apa kowe iki? Di wong ganteng ini iki lho, Mbak. Li nyapo lah arep. Nyauri ae. Ngomongi mbok ibu dan koke. Nyauri ndak bener, ndak nyauri tansaya ndak bener. Piye to, Mbak jane? Ora bener Le, lek dituturi ngene iki wajib ngrungokne sebagai anak sing berbakti kepada orang tua kuwi. Ngono ki klaru, lek diseneni jenenge klaru. Lek ora kleru ki ora diseneni lho. Mapan. Aduh. Rungokne le ngomong ndak bener neh. Piye to, Mbak jane? Iki mung bodho wayahe nyapa Le. Turu. Iki mung bodho wayahe nyapa Le. Satu iki ndak dudosa lho karo mboke. Iya ya, Mbak. Kali lho, Mbak. Iya mbok lali lho mbok. Wong sing pikun ki mboke kok sing lali ki kowe kuwi. Nyatu aku mambung iki karo cacak mumpung. Iso dong mekae. Tapuk neh. Anakmu sing ndak dirai lho iki. Nyapa mekan piye? Nah, karo cacak mumpung-mumpung ngono lho aku mambung gawane son mikuli ngono lho. Lah kuwi nyapa kok iso mumpung-mumpung ki? Yo kaya wong-wong Allahu Akbar. Allahu Akbar ngono kae lho, Mbak. Anu ta, tebir mubeng ngono kae. Heeh. Ya ngono lah wis ngerti lek iki kae tebir keliling lek kowe kok esuk ndak toto-toto melu salat Id mboke malah buang kok ngae. Ndar mas aku mangki sik rondo lho, Mbak. Karena ngono ki tebir. Ki ngene iki sawangane mbakmu piye deh? Ganteng lho ya. Wis ganteng piye to, Mbak? Lah ya ayo maksudnya. Terus aja ngene ya, Bol ya. Dipanggae mas aku. Ayu, Mbak. Awan 6 ya, Bol kaya 17 tahun, Bol. 16 lah. Tadi mbak eksik beli ayo kene kek njaluk ngapura kene. Oh. Sing ikhlas, Iya, Mbak. sing apik. Lek njaluk sepuro ki saka ngati. Ora mek nggih ritual tok, tapi saka ngati. Ngono ki dirungokne omongane mboke. Iki sida apa ora? Betul. Aku. Mbak, pira-pira luputku aku njaluk sepura sing akeh ya, Mbak. Ale padha-padha sepuno uga mboke lek anak lupute ya njaluk sepura ning awakmu. Awake dhewe padha menungcone akeh luput dan salahe jale ya. Heeh, Mbak. Wis tak ajeng ya aku. Bune ki ngono badane lho Bol ababmu. Tak abab menae. Aku ning ora ada kinang ya mbune piye ngono. Engko alasanmu mbake dibagi ya le lek badan. Nanti jajan ae. Ini lho nyedek.
Nyidek si bos sing tukang ngeritne iki lho. Mbah Centoko nek mburi to wonge tutupan e. Tapi bodoh ora jere. Ngene iki ning bulan bodo ya to. Aku njaluk sepura sing akeh ya, lek aku duwe salah karo awakmu. Kabeh iki lho, loro-lorone iki lho. Rasa lebih to nyil tidak pamitan sapi di sepuro sapi. Itu mau dilukas lo serane kene ketuane aku. Ya kuwi salahku ki ngresiki kandang kurang resik, makan sok yo kurang. Sepurane sing akeh. Mumpung dina bodo, ngene iki dina pengampunan. Tapi itu didarse aku pi. Arep tak eloni badan lo gak gelem. Karena aku sih enek gandingan. Aku yo dongakno tentang oleh jodoh. Jadi bodoh ki aku ki ndak panggah karo angin ae sing digandingan kaya sing wong kae lho. Gandengan apa trek? Sama kowe. Ya ora trek maksud iki wanita. Lah wong raimu elek kok nyarepe wanita. Kowe iki malah ngelolone raiku elek. Aku lho sing ngeritne kowe aja kaya ngono to. Alah ngeritne rai kelas gur saiki aku ora wareg. Kowe iki sepurane nek aku mek titik. Kok Mbok ngene iki njajal jadunge diculne aku iki ben iso badan yo an. Weh. Lah lek diculne kowe badan malah teko ngendi-endi ilang seneni Pak Lo aku. Iki kerjane. Tapi kok ora mungkin pilih sapi sama. Suarane wong ki lho kok ndek asing. Pancen aku sapi Indonesia yo ora asing no, Bos. Iki suara ki hafal aku. Iki mesti iki. Oh. Asem nih. Ora lho. Lah wong sapi mau jak momongan piye to nyejane? Bah, ya ora ngono lho, Ren. Iki ki hari riyo ki lek sapa sing pertama tak jul sepuro iki lho. Yo aku nih. Nyapo kok awakmu? Dosaku karo sapi akeh, Ren. Tenan lho. Mergo yo ngono kae kadang aku ki lek karipan ngono ki lek mari telat sampai keluwen lho. Yo dene iki kan dina riyaya to nggih. Lek wae radem yo sepura tak aku sing njeluk sepura. Sepura luput ku sepuranen jadil ya. Iya, Ren. Najan to wae akeh salah, wae akeh dosa nang aku wis to sak senengmu panggah tak ngapura. Ren, ngono kuwi ya awakmu ya, Ren. Aku ki yo kowe ki yo akeh dosa ning aku. Ora ngono no. Iya. Luputku ngono kuwi lho nyil. Oh iya wis tak pangapura ning dina riyaya iki ya Tren. Ya aku wis pangapura sing akeh kowe awake padha-padha lek. Ya. Ndek kira mau takani to nyil. Beh, yo ngono. Lah emang nyang masjid berapa? Nyang no, awakmu nek gak nyang. Loh. Lah sing ngadan kemeng sapa masakmu? Beh, berarti sing wadanmu apik kok kowe to, Ren. Nyuduk to nyil aku teko kowe meh telat tok. Walah ngono aku kadung. Lah sapa ngadan iki, Mang? Lembuh. Pak Mukarrom biasanya. Berarti gue mesti nemburi dhewe. Yo kene cah tertib kok. Aku mangkat isuk. Nggonku ning ngarep malah. Ngarepe imam. Ngarep masjid no. Berarti kowe ra salah lek nang ngarepe masjid. Ora ngono aku iki kok ngarep terus ning mburi Ya ngono. berarti bangkane mburi dhewe to nyil kowe. Iya. Tapi ndak ero aku karo awakmu. Ki mau bubuk dol yo. Lancar. Nanti iki Nek bosmu ora aku tak taran ngejel mosok panggah ra oleh ini. sing jelas ngene Ren, nah aku ki yo ndak piye-piye. Bosku ki ndak nampa karyawan anyar. Ngono ya nyil ya. Lek menawa ki hari raya Idul Fitri iki terbuka hatinya terus melas nyang aku dikei penggawean oleh nek kene ngono.
wis ndek enek melas-melasan lek kuwi. Mergo omongane bos wis tak omongne yus tak critakne wis ae. Wis ora arep nampa anak buah, ora arep aku wis cukup mergo aku anak buah sing paling rusuh, paling kuat. Tapi wis ngomongnya tenan ya Nyil ya. Wes aku bolak-balik mau tarekne asline ya Nyil ya. aku gelik karo kanca kurang apa. Apapun kanca soro aku yo panggah tak usahane piyambri iso mangan bareng, iso mangan sukses ngono lho. Ngono kuwi sampean ya. Domong tok. Jadi semua usahane pol-polan yang Alah gedhug kuwi san. tapi panggah gak gelem nampa. Gak nampa mergo lek bawaan sing kaya awakmu ki wong ndak dhuwur. Jelek sing kuru-kuru ngono kuwi. Iya, kuru ki mlayu ketet. Ning lek awake lemu ngene iki jak mlayu. Ora kuat. Lepan-lepan mlayu mau piye ya Rono? Lah kendel aku. Yo. Heh, Mas Bose. Yo. Oke. Yo. Yo. Sate kene sik nebos ditungi. Ora sah jongkok wong awake iki undahe sareng. Yo sing ngene pokok disik-disikan kok kono. Yo. Mungkin aku kowe. Bareng. Oke. 1 2 3. Jane yo iki lho. Omah sing mesti tak tuju men bodo iki. Sedora sangu lek engko. Pepe yuk. Iso betul-betul lah mau nepi apa to yuk? Aku mah kidul. Aku arepe badan lho yuk. Walah. Wayahe ngono ki badan ketesuk ngruput. Nyirakno mlebu. Yo. Nara. Nggih. Kamu rene ya arep mangan jajan ngono ta, Bu? Ndak lho yuk. Jelek badan ki pantes arek karo wong tuwa piye. Oh iya yuk. Padha-padha Tinggal THR yuk. sik kowe iki badan rene tujuanmu njaluk sepura apa njaluk jajan apa njaluk THR? Kok lali to yuk sampean iki? Aku kan biyen nek badan lali nyapa to yuk? Kan njaluk sabun biasanya tak cukup ya. Untuk sabun lho yuk. Dule. Bocah cilik kaya awakmu ki sik butuh dhuwit ta? Aku ki tuwek lho jane yuk. Yo, tentu yo paham maksudnya ra kok omong ngono Ki kae. oleh kemana yuk? Oleh panganan. Kamu badan tukang biaya? Aku sik lagi kok omah yuk. Sing tak tuju mergane lek badan nggur kene iki lho yuk. Nyarano tujuanmu kita Iya yuk. kurang. Enggak yuk cukup iki yuk. Oleh siji ki San. Ya wis anu ki dipanganan jajane. Mari ki San aku. Besok bisa ngoni wareg. Butuh ki mek iki lho jane yuk. Iki kaya awakmu butuhmu apa akeh lho. Yo. Ngurung peni anak bojo kowe kok. Kok rada nek ndrene aku suka yuk yuk. Piye? Nek ndrewele ne. Nom-noman aja sok gampang ngono. Urip ki aja mek tinggi mendam-mendem ae. Ora apik, iki masa depan ngono lho. Wis karo ke mulia aku sak nggone anu tulu. Mulai ya aku yuk. Apa turu kene? Anu edu. Awakmu ndak repot ta? Enggak yuk. Ndak duwe penggayaan apa-apa ta? Enggak duwe. Ndak badan ning ndi ta? Ora. Tak wae tugas. Tunggu nang omah iki, aku tak nggone bar telu karo ngene lulu. Ya. Cocok yuk yuk. Gelem aku. Ya wis. Lah, Pokoknya iki ne aku sembarang budal yuk. golek anak wong mara rene omongono aku ning Mas Kidul. Siap yuk. Dieling-eling lho. Iya iya yuk. Tenang. Dulonjo mah. Ya wis anu tak tinggal ya. Oke yuk. Salaman sik. Iya. Karo mbak ini. Yuk yuk yuk. Semua yuk. Wah, coba cocok kayak gini. Jajan ya wis lengkap. Sanguni oleh.
Alhamdulillah bisa nemoni Rioyon nah. Muga-muga keluarga kuwi sehat, lancar rezekine. Amin. Yo ngalah. Kayak dosaku ning bojoku akeh. Kayak sampai kapan ya di sepuro? Mosok Rioyo ini ki ora di sepuro. Mas, sampean ki Rioyo ini kan dek susah, ngono to tak sawang. Sing kok pikir kilo apa? Dilek susah iki ora kuwi ya rumangsa bersyukur isih iso nemoni Rioyon nek. Apa ketok susah ngono? Ketok. Ya, Mak. Lah iki Rioyo Pak yo maaf-maafan. Bulannya Mas, kira-kira luputku kuranan. Iya dek, podo-podo aku dhewe yang diluput. Aku dhewe yo menungso. Jenenge lu mulai menungso ki mesti duwe salah karo luput. Ya mungkin selama iki sampean urung iso bahagia karo aku. Urung iso apa sing kok karepne. Aku sebagai pemimpin rumah tangga aku njaluk sepuro semua kan. Foto-foto Mas. Yo masalah Rioyo ini luput sing model piye kan yo luwih HP kan yo di sepuro. Jadi yo nek masalah kesalahan sampean, kesalahan aku, yus muga karo pangeran iki di sepuro. Tapi lek sing masalah di ini aku lari batin rumah aku yo kurang ikhlas. Tapi yo aku ki menungso yo rewang ndonga yo muga-muga aku ki ndang iso ikhlas, iso nampa sing kahanan koyo ngono ini sing sampean lakoni ngono ta. Ya enggak apa-apa lek Mas aku paham Mas. Ya tuh sing pas kuwi salahku. Bener-bener sampean. Yo makanya bolak-balik wis tak omongi. Piro-piro salah lupute wong wedok kuwi sing nanggung kan. Pemimpin rumah tangga. Lagi wis masak apa? Belum. Nanti masaknya apa? Salah satu masaknya apa-apa. Jajan akeh yo lek sampean pengen apa lek gak masak itu mbak sama piye. Aku pikir dulu makan sampean tak tawani, aku ndak tahu masak iki mergo nawani sampean. Mesti pengen apa ngono tak masakne. Serasa rasa repot-repot. Mesti yo jajan akeh iki kula duwe lagus. Mangan jajan guys. Wah. Tapi yo engko aja suwi nang lakine awak dhewe yo ngalahi mae dicempok satu. Karo sampean yo arep piye kan tuan dicempok. Iya Mas. Jadi makanya aku tak masak, engko gek sarapan gek budal menu cemplok. Kok mbah arep masak? Wis to ndak usah masak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku arep rono sirku wis teko kene. Ora apa-apa. Aku tak sirene. Pira-pira lupute bojomu, aku ya lek sepura ya, Mas.
Ya semono uga aku ya, Bro, lek duwe salah selama iki dikleru nang awakmu. Ya mumpung dina riyo iki aku njaluk sepuro sing akeh ya, Bro ya. Podo-podo. Awakmu sing gedhe sabare ngadepi aku, lan keluarganya awake dhewe. Iya. Sing penting welas. Lagi membodoh kok ndak metu. Kok ning omah ae. Si arep metu yo. Pira-pira luputku aku njaluk sepura ya yu. Podo-podo lu, aku pun yang duwe salah ning awakmu, aku yang njaluk sepura ya. Podo-podo yu. Lah terus Desi nang jero pasar. Walah, aku ki susahku yang mergo Desi ra mulih kowe lho. Mergo yo bablas praktek iki full lho. Lah iya tapi wajar yo ngene iki. Jereke tapi Rio yo 5 dino iso mulai. Iya mulai, jawabnya ya marek-marek iki koncone ning kono kan yo akeh to. Terus gimana? Wis masak apa? Wah iya, anu ya Bro. Masakno ya, aku kok wis piye jenenge? Kangen karo masakmu ngono. Wong suwi kok masakne ngono. Berarti gimana urung masak? Urung. Iya lah apa-apa, dimasaknya apa? Wis tau sembarang, sing apa sing kok masak mesti tak pangan. Sembarang tenan? Iya. Kok pangan tenan? Ya wis tak masakne pawon ya. Heeh. Enek bahan karo alatnya ta? Enek yo. Ya wis. Yo malah tiba-tiba kecewane Mas Barki nemen. Buktine respone nang aku yo jemplok beda. Langsung menang. Alhamdulillah cetone ya dicemplung. Kamu nanti lebul. Kok ngomah ya arep main Pak lah. Tangi turu ta? Lupute sing akeh ya. Biar luput ya sepura ya, Bro. Lupute sing akeh ya, Pak. Ya padha-padha bol tak ngapura. Ki main Pak lah ya. Ono aku. Berarti dhisik wae, Bul. Barengan lho. Dhisik piye to, Rin? Yo bareng ngono wong telu. Lah terus piye ra wong telu ki? Wong enek yo iki. Dhewe mung loro tok. Ngene lek nolak kok kon dhisik, opalku tak dhisik ning kelek wayah oleh jatah sangu aku tok. Lah, sangune dintekne iki dhisik awake mlungu. Loh, yo ora mungkin lho. Apa mau jaluk mau titipne awakmu ngono to? Kok titipne aku piye ora lho, mesti dek kapan anu dikei dhisik sing teko dhisik akeh-akeh. Berarti meleh dhewe nggih grup wong telu malihat. Lah piye lho Ren, mau ngene-ngene iki bolone awake saben dina kok. Emang atus Prabul? Ya atus ngene seneni. Mbok kuwi mesti emang mesti ranyang masjid to kowe. Karo kowe. Lah muktine ya nek lagi tangi ya anu ngil. Aku yo melu tebir cah-cah kon mikuli salon malah rompal kabeh kok pundakku. Nggo ngambul tek ono Adit yo, Adit ngakal. Daerah nek kon nekoki. Ya bocah mbelung kok. Ya ini biasane wis anu kok. Bar nampung. Isu. Yo, ndang lekno. Awakmu njel sing wis santai. Disi awakmu. Disi kowe ketua kelas. Iya kelas saiki. Yes. Yes apa? Sangu. Lah malah bocah-bocah teko. Kayak aku susah ngene iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minal aidin wal faizin ya, Bu. Podo-podo, Bu. Minal aidin wal faizin ya, Bu. Podo biar. Minal aidin wal faizin, Bu. Podo-podo Mirin.
Wis gek nyamah kono kabeh. Pak Lo nanti. Pak Lo ning jero pisan. Ning jero. Ketuane. Si ketata Pak Lo. Biasa. Minal aijin Bapak izin Pak Lo. Iya. Biro luputku melok selama melok sampean yo aku njaluk sepuro ning dina boten iki. Iya ya Nyil, semenku aku kadang yo ketaki kowe, ya aku njaluk sepro sing akeh ngono ya. Iya Pak Lo, padha-padha. Aja mek jomblo karo duit to. Sik yo. Minal aidin Bapak izin Pak Lo. Ya wis padha-padha waren aku lek salah karo diluput kokone dino ya iki di sepuro ya. Amin nggih. Minal aidin Bapak izin Pak Lo. Heeh, padha-padha bol ya aku luput njaluk sepro ya. Iya Pak Lo. Oke. Sama ya boleh teko. Ya wis rada mang. Ki disambi lho jajane. Oh, Jang. Jajane. Jajane. Dhisik jajan. Wong kuwi nggone ning kono ya rasa rebutan. Wis to, kabeh bagian-bagian. Bagian. Nang jajane kono disambi. Pak Lo iki jenenge Loman. Oh, lek cumomi yo. Ini bosku iki ngene iki. Percaya ora kowe? Caya Nyil. Ayo mangan. Sik to Nyil. Dhisik iki lho dipangan. To iki kok ya wis panggas apa nek lho ndi sapa sing gelem jupuk ya dijupuk kono lho. Iya Pak Lasarku jiko iki kleru lho. Iki lho. Jeli. Kan ndak boleh. Ayo panggas. Pangkat rono ya. Serku jupuk banyak lho Nyil. Terus gimana wis kong dia yang lancar. Alah, aku ya kok lawang buka mung dinggo iya Nyil ya. Nah, terus nyusul lagi mang iklan yang dalan wis ngejak rene mulai. Tepane kali kok. Tangi turu aku ndak traweh. Kok iso traweh. Piye to, Pak? Oh jenenge riyo apa jenenge? Salat. Soalnya maksudku ya kulo ndak kulo aku. Salat Idul Fitri. Nah, pokoknya yo kulo ren karo mbok wis suweneni aku kok pisan. Wah, wis salat Idul Fitri. Aku salat itu karo mbok wis seneni. Enggak ngono aku ki kurang tanggung jawab. Lah mampu iki nyandil bul. Yo melu caca anu ki lho. Tapi otot berkeliling. Aku ndak melu bro. Mami iki turun kandang. Aku menyikuli son kok. Soni sapa mau bekul bul? Alah soni caca adit ngandele. Wis to engko lek ngomongne tebir keliling udah dhisik dipangan ku njerane wong betitel. Aku ramangan bet. Apa Ramangan poso. Kok iso poso? Neng Idul Fitri iki lek pas dina siji ngene iki poso malah diharamne lho. Lho ganjaran gak melatih apa lho? Lah yo haram, tak mau malah gak poso. Lek sesuk hari kedua sampai hari ketujuh kuwi poso Syawal kuwi apik. Lah ngene iki malah haram ki ndak ngono mah. Ora lho. Karom aduh suka tesuk mang apa lho? Lho. Alah, berarti jerekmu poso. Omongi karom Kuwi iki ndak poso. Pantine renek apa-apa kuwi lho. Wah. Kang kok. Jerek poso tak entek akeh. Udah keluar ya. Kok sambat juga. Nah, nyati yo mikul sono, karo adi tak diapusi yo. Wis tau kuwi kae. Ki mung akeh tak bales bedane. Apa lu aku malah arep neng malor ngono terus tibake cempluk wis rene kae masak nang nguri kae. Pak, ya cemplung ning ngene ya. Ana. Apa masak? Aku malah rasa romo no. Ki panggarono lho. Repot rono. Lah anak wedok ndak masuk. Iki ora iso mulih, perkarane praktek. Engko lah hari kelima lah gak iso mulih. Praktek apa lho, Pak? Wong iki kuliah ke jurusan kebidanan. Apa lek wis bedhe ya Pak Mak. Aku tau. Nyapa mau aku bakal bojone kok. Iki bedhe. Sapa lu sing ngomong bakal bojone? Aku ki lek bojone bakal bojone Des. Awak. Sik ben sekolah sik. Bojoku dokter. Ya gelem to, Pak. Duwe mantu kaya ngene iki. Liyane lah aku dhisik. Ini nggak mau, kok mertuaku. Mau mertuaku sakit loman ngono, Mang. Yo. Gelem tak Bu, duwe mantu kaya ngene iki. Bila aku panggah manut becai lho.
Bener buku lu ki. Ngene ke wong tak jaluk. Jaluk. Wis pokoke iki manut bocah. Iki angel. Ngono ki ganti lengan ki woprak ngono lho, Pak. Ojo lho. Iya kok. Nah, buku lu neh bener neh. Ning iki lek muni karo wong tuwek cangcong-cangcong. Wis to ben aku lek pas riyo ngene iki ndak arep nesu. Sing penting ganti pangan jajane kono, terus iki Lho, sik tok ngene lho. Kowe lek jebul sing iki getun, ning angklop ki luwih gedhi. Tenan ya, Pak. Lah ngono enek to. Arep piye wong sing barang apa sing dadi mesti sing istimewa lho. Ini. Baik. Iki pase. Ya apa Sampai Pak. sing menang juga dhisik no. Lah mau cukup duit apa ya Pak ya? Sto sembarang. Loh, Lek sing milih iki ya iki, sing milih iki ya sing enek angklope ya kena. Ngene. Aku piye-piye pada amplop golek aku. Mergo napa? Amplop iki seneng dikandel. Lah lek iki jika matir sitok. Kadang nih amplop kan 5 barang lho. Kalau iki. Sami nimbane iki ajine enek sing luwih akeh saka angklop lho iki. Lah, Lotre lho iki. Berarti lotre Pak Roga pasti lek ngisen iki. Heeh. Ki sapa njupuk dhisik? wes sik yo kepala to. Kepalane dhisik. Ndas. Ya bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga isine akeh. Amin. Matur suwun ya Pak lo, ya Bu. Padha-padha ya. Saiki besek. Aku ya, Bul. Heeh. Kalau menurut Tegar, Ya. Bu, Iya. sini Bul. Anu Bre. Sido apa ora? Juga sampai Pak Lo. Selak dikukur lho ra sida. Terus tak lihat nih lho, Jin. Gak oleh nganyak loro, Ren. Kita mau Rasa serakah. Atur suwun. Padha-padha. Saya besar. Aku saiki. Pak, ulang nggih, Bu nggih. Ya, Bol. Iya. Oh, matur nuwun. Ya. Ayo. Ki piye? Jadi selain ini kan perlu terlalu banyak. Nggih, sampun Pak Lo. Urung. Pamitan, Bu. Yo cekluk kon metu, awakmu berarti ndak sarung. Ndak kena. Kowe kok getun lek ora ono ning kono ya. Ning kaya cempluk iki ya nek Wong ini iki juga sak ono, aku kok ya ono karo cempluk lho. Lho, Wong sing ben masak ning kono. rono dhewe. Awake rono. Omahe dhewe-dhewe. Aja lek ndak mungkin. Lah pamitan sik. Iya, Pak. Sing tuwek pamitan. Ketua. Wis ngeten nggih Pak Lo, sareng kula mungkin pun diparingi sangu. Ya kula tak nyuwun pamit badan malih Pak Lo ya. Iya, ya semono uga lek ning di ngono lek arep dolan mae tangga-tangga ya nyate sing apik, aja niat golek sangu. Pak Lo. Wis gede kok golek sangu. Iya, bener. Ngono wis. ngono kudu. Jane iki mah aku sing keduyan. Mbek kadung tak sae kok. Tapi disediani yo. Mari enak. Ya wis Pak Lo. Ya. Nyuwun pamit, Bu Guru, nyuwun pamit ya. Iya. Tak badan malih Pak. Iya. Tenan Bu. Oke, Bol. Sampun Pak Lo. Pak Bos kok ya. Tapi lek ngomong kae isih kelingan ta, Pak? Kelingan. Iya. Iya, Ben. Omong apa ya? Rahasia, Bu. Kuwi urusane miring karo Pak Lo. Awake kan sama ngurusi. Bu, sanu. Alhamdulillah. Enak kocok-kocok lagi sing marahi guyu. Iya lah. Iya dong. Ndak nak kuwi no. Wis lan kita ngake ya lek jempol. Iya. Lu. Sapa ning kono kok ruwame men beneke? Anu, sapa kabul miren karo pior. Lah wis mulai. Wis setas yo. Wah, adik kok kon mulai wong bayi dijak mangan bareng. Lah wis mateng to yo masak. Wis setas kono mang. Adik gelis men. Lah piye? Wong los ki ngono kuwi lho. Bojomu susulan ae ki sarapan. Ya susun dicek yo. Iki nyandine nggih. Yo biasa wae badane. Golek kaya iki mengke lho. Yo ora mek kowe Aku yo oleh. Aku yo oleh iki lho. Oleh kok lenekmu ki mesti titik.
Titik piye kang ngene Piye to? Wah, aku ngono gedine yo. Tipis no, hedron jajal meken nggonku, kandel. Oh, bro. Iya, Ren. Nakmu piye, Ren? Kandel men ngene. Ijol nih, Kak. Saiki ngene lho, Ren. Bul. Aku ki anak kesayangane, anak buah kesayangane Pak Lo. Oh. Sing jelas, nggonku mesti luwih akeh. Mergone apa? Cara aku ya ganteng ya, aku ya calon mantune. Gak tolek calon mantu lu cek pantes. Gantenge kuwi lho rasa mau onekne. Tapi nek aku ketoke kok abang to. Yo. Lah ora mungkin. Abang opo? Paling ya titik. Ayo jajal wong telu di Trawang, akeh ndi? Aku ombo. Ya wis yo kenekku, tekku kuandel kono Srawongi ra ketok. Ya, tapi nek aku ketoke abang kok. Abang ki ya. Abang nyeren. Nang piye? Wis lho. Lho peteng jejen nang nyil. Lah iya mulane akeh. Yo, nek aku ngono kuwi lho. Kaya. Oh, lah iki jelas. Kayak abang kok petak kayak tenan. Aku ya abang Ren walah. Tekku ki malah kita iki abang 6. Koyo cah cilik. Kantong si ayo gek lencer. Ya. Nyapo, mau kok ngantongi malah nangis. Aku ora nangis perkara iki lho, Bal. Lah nyapo? Sikaku goblok. Walah, kuwi ora oleh ngono. Ora sengaja lho. Wis muncul nek. Wes tak tune iki lho. Malah kowe iki mencapi-capi. Karo asli. Sorry. Panjang di kantongnya ayo gek lencer rono. Ketiga serangkai kocol kayak so barengan tak kagetin ae mumpung bodoh menjelek sepuro. Usah kok ndelok sanggup. Lurang aku lagi tampani ngono Ren. Lek yo mencolot rono, aku yo kaget to. Gitu. Aku yo kaget. Aku yo pengen lho. Kocok itu ngono. Lah aku kaget lho, Mil. Iki nek aku bareng. Sampeyan kok endi lho? Yo ngecer toh, bene tonggo-tonggo. Anu Dik, kan piye aja ya? Heeh. Seberani sing akeh ya lek nek lupute. Heeh, Mas. Aku yo lupute ya. Heeh. Kula nggih, Mbak, lepati sing kathah enten lepat kula dateng jenengan pun jenengan kula ngapura. Heeh, Pak Mirin. Aja suwi-suwi gentenan. Dedar. Heeh, Mas Sunyil. Tetan gue. Dedar sih. Ya sepurane sing akeh. Mang wis salaman ya, Dik. Ora apa-apa, Mas, biar. Malah desane entek ya, Dik. Ya sepurane sing akeh ya, lek. Aku mekeh ki ning gone sampean nenek salah. Tangan iki. Suwi ram. Sepurane yo tak kageti ki, Mang. Ora apa-apa. Apa, Mbak? Lambene anyar. Iya bodoh, Kak. Wis kok ndi ae ngono. Pokoknya aku yo, Bel. Tapi yo ketutupan nih. Iya, Ki. Adik, Lho, kok udan ngene? udan ya. Wis kok udah ya. Ya sampean arep nanti iki terusan. Nyerono aku. Lah meneng ndi? Ngombe rono. Rono. Ku les sangne apa ora wae? Ya mbuh pokok. Mosok arepe njaluk yusin to jeneng. Yo lek nu selak udan iki lho. Yo, Ya, ya wis hati-hati ya. sampean gak melok kene. Enggak aku Kok dhewe ae to? Oh iya, ora karo aku. Piye to tak baduri lho karepku. Udan ngene lho. Diomong udan tenan kok. Lah yo. Sik to, mesine wong yang jero. Iki lho genah oleh tambah piro ngono. Dibuka saiki to. Iya kok Gak kelebo bar kok kene ku. Engko oleh iki piro, engko kan genah. Berarti lek kok kono sakmene rata-rata sakmene ngono lho. Kan yo dhewe-dhewe to bro kok kene piro kan yo penggak ero. Lek ora dhewe-dhewe lek dadak sitok engko kene kowe dhewe kok pangan dhewe ngono lho Dadi ning ngono ngene Ren, iki engko iso marai Mary. Kowe leh make aku titik kan Mary ngono ya. Lah nyapa kok meri rezekine dhewe-dhewe. Iki mek wajan paling wong ora enek. Lah sik saiki dibuka dhisik iki lho. Iso buka nek kene. Yo wong yo enek kok. Ren aku ndak isin to buka ini. Yo enek iki Buka nek omah kono. Tonan.
Rene lho. Wonge nunggoni mbleh sapi nek masjid mah. Lah makane kuwi ya iki cek aja dibuka. Benae lho kok main Pak Long piro? Gek tinggi mekeh kae mengkae ngono lho. Mereka iki libur bodoh. Kok bodoh piye wayah ngene iki dhuwit los. Tapi iki bareng lho ning buka. Ditongi. Lek dideng dhewe-dhewe sik. Jelas nek masker luwih akeh. Iki ya 10.000. Lah nak piro to nyil? Wah, yo aja takon nek nek masker ki. Ya jelas. Nek masker yo jelas Anak buah tersayang.